Pasukan sawer dan pasukan jogetnya, ya kami persilakan untuk menyawer. Biyen wis tak tekokke wujud tali sak kotange saiki ne lako ilang menungsane lunga menyang ngendi ora pamit ora ngambari apa kowe nduk lali karo bejo iki Boten lho Pak. Katresnanku jare kowe melok aku lah kok melayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang nang ngendi aku goleki tali kotak se hoha hoha kita goyang lagi bro Ojo gelem wis cukup mung semene wae masuk wendang Duh Basuki aku ora bakal lali meski bali tali kotak iki dek tak simpen tekaning pati tali kotak wujud tresna aku kang suci sa ho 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 Yo masih bersama kita goyang bro Radisa ho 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 Cangkem lo punya Ayo Pak kita goyang deh Yo biyen wis tak tokokke wujud tali sak kotange lah saiki lah kok ilang menungsane menungsane ten mriki lho Pak lunga menyang ngendi ora pamit ora ngambari apa kowe ndung lali karo aku iki Boten lho Pak senajan regane 2000 kowe wujud katresnanku Anjing jare kowe ndung melok aku lah kok melayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang nang ngendi aku goleki tali kotak ning lemari Pak Yo nyanya nyanya sik iki mas taline Ojo mbok kendor-kendor. kondorake Marko pamarang-marengake Aku dijodohne malah karo prio seje wis ditampa ae Nduk. Cukup mung semene wae kita goyang Yo, Kang Mas Kantong Basuki, aku ora bakal lali. Gusti barengake mesti bali. tali kotak iki tak simpen tekaning pati tali kotak wujud tresna aku kang suci tali kotak wujud tresna aku kang suci
Tang sampun.